kanthi wijang wijining wicara yayah wulan tumanggal kumandhanging sabda Baparsana minangka cundhakane ngatur kadang pisan sutresna. Para tamu kakung putri wonten kalenggah menika mangke menawi tata tela potret wonten tedhak pinetha dereng rampung mangke pun rampungaken rampung ing kirab angka kalih menawi tata tela dereng rampung ngantos kirab angka kalih mangke pun rampungaken malih sak sampunipun resepsi pargian mangke potretipun dipun laju malih. Inggih sawetawis giraing wanci giraing swasana kirab angka sepisan daya tumuli kawiwitan mangke sinambi nyrantu kirab angka kalih pun tampi ngeras pantes nglantasaken pangayu bagya cundhakaning laku siaga ing gati samabda ing diri jengkar saking madyaning wisma prusa dikaran dindinge pelok nem Yayi kok tibakne apa gambuh apa umbul-umbul terserah awakmu dinding isik Yayi Prabaraga wa samapta ing gati nyawiji kumolong padha kulangening kabueng sasmita ampre lantep aja pijer mangan endra kaprawiran den kaesti paksunan sariranira cegadar lawan guling praptaning sang cucuk laku Gambu apa bulubul? Kapyarsa ya kuwi. Kapyarsa swaranipun rembae samudra jumangkah gagah sang cundhakaning lampah kaparaga Ki Bagus Joko wijul saking bayem sine ngawi kanthi sigra nganti putri Dumas Talangpati Panjeng Prayagung os wah was nah iya os hati-hati kok
Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih katentreman karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira sangyaning para tamu waradin sagung dumadi. Para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten, para kaum alim ulama, Rama Yai Rama Haji ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab wayuning ilahi ingkang winantu ing kamulyan, para pangembating praja satriyane negari dusun Patalan ingkang tansah kinurmatan ugi, keluarga agung saking Kedung Punjen Kedung Galar ingkang kinurmatan ugi, sangyaning para tamu kakung Sumawana Putri ingkang satu luhuring budi. Keparenga kula sumela atur sauntawis wonten ngarsa panjenengan ngreridhu anggen paduka satata lenggah. Kula minangka dados talangipun atur talangipun basa panjenenganipun Bapak Jamang Suyanto sekalian Ibu. Kinen atur pambagya harja lan nampi pasrahing temanten. Bebuku atur semonggo kula dherekaken caos puja twin syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang rikalenggan menika taksih paring berkah barokah dhateng kita sedaya sehingga saged kempal manunggal angestreni dawuhing temanten wonten ing siang puniki. Sholawat serta salam kunjuk dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun ajeng-ajeng sapaitipun binjing wonten ing yaumul kiamah. Para rawuh kakung Sumawana Putri jumbuh kalian serat sedane ingkang sampun katuraken ing ngarsa panjenengan. Dinten menika Respati Paguna nek cara Jawa kemis pon wonten Pak Dalang wau kula mirengne mawon. Bapak Jamang Suyanto sekalian Ibu miwaha putra putrinipun ambar ingkang jinatu krama kalian Prastya putra panjenenganipun Ibu Kadarwati saking Punjen Kedung Galar. Pamila sependamale Bapak Jamang sekalian Ibu ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu mardikaning kayun dumateng sangyaning para rawuh. Kula ingkang menawi kula pirengaken saking tebih para rawuh saking Kalimantan Tengah pundi wau Pangkalan Bun Kalimantan Tengah sugeng rawuh sugeng lenggah saking Sukawijana Padas saking Punjen Kedung Galar lan sanes-sanesipun ingkang nyengguyung kanthi ngregengaken swasana pawiwahan ing siang menika. Mugi-mugi rawuh panjenengan kalian Allah Subhanahu wa taala sinerat dados amal kesaenan lan ingkang ing tundhonipun badhe pikantuk ganjaran ingkang samurwat. Kapingalihipun Bapak Jamang Suyanto ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para rawuh ingkang sampun nglonggaraken wekdal ngrawuhi jenengi ngramekaken pawiwahan siang menika. Kapingalihipun matur gunging panuwun dhateng para kadang tangga tepalih para sederek ingkang sabiyantu tenaga kados nika Sinoman. Matur agunging panuwun kang tapa upami. Matur panuwun ugi dhateng grup kanan samusik saking pundi niku? Padas ingkang kangge saged kangge miyak sepining swasana pawiwahan menika ngregengaken pawiwahan saengga lumampah kanthi ngremenaken penggalih panjenengan sedaya. Matur gunging panuwun ugi dumateng kadang kula
Pranoto Hadicara. Pak sinten asmane? Pak Tarno saking Dunggalan nggih. Wali Kukun. Oh nggih. Anggota Permadani Ngawi mbok bilih. Duka bergoto kaping pinten napa bergoto sepindah napa dos pundi kok ketinggal ewe jam kerjanipun sampun inggil sanget. Nggih. Bergoto pinten, Mas? Wah, pun dangu nggih. Nggih, nggih. Matur nuwun. Pak MC. Damel mugi-mugi amal kesenan ingkang sampun kaparingaken sinerat dados amal senan. Lajeng nyuwun agungi pangapunten ingkang kathah wonten ngarsa panjenengan mbok bilih Bapak Suyanto sak keluarga para among tamu anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang gupuh. Anggenipun ngaturi palenggahan kirang sekeca lan pasugatan kirang miraos nyuwun agunging samudra pangaksami. Enten. Ing salajengipun wosing atur ingkang katitipaken dhateng kawula kalian Bapak Jamang Suyanto sekalian Ibu kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pasrahipun temanten kakung katampi kanthi sukarna. Ngoten nggih. Sineksenan para tamu Mas Prastio menika sampun kadaku kalebetaken keluarga agung wonten ing Patalan menika. Kadawan kala inggih menika kapiji kados putra piyambak badhe katindakaken lan mbok bilih mangke temanten kakung wonten mriki Bapak Jamang sekalian Ibu para pinisepuh ing mriki mboten kawaratan ugi badhe paring pitedah sesorah jeweran pememut sehingga Bapak temanten kakung prasetyo saged nindakaken jijabanipun minangka kepala keluarga. Ing salajengipun mbok bilih ngaten dawa-dawa sami Bu sinten Bu Ratno kula apal kula saking Punjen Kedunggalar si Ambar mangke mbok bilih mangke napa cumanduk wonten Punjen mugi kersa ugi paring pitedah sesorah jeweran pepemut awit nggih kirang nggih napa sesrepan anggenipun gesang bebrayatan ugi kanthi sesorah panjenengan Bu Ambar saged nindakaken kewajibanipun dados ibu rumah tangga. Ngoten. Para pinisepuh, para rawuh sak kondur panjenengan saking pawiwan menika Bapak Jamang sak keluarga mboten saged nggih paring napa niki oleh-oleh ingkang mirunggan. Namung donga pangestu, doa mugi-mugi kondur panjenengan saking pawiwan menika ngantos dumugi dalem piyambak-piyambak manggih karahayun. Rahayu ingkang sami tinemu. Ngoten. Wonten kekirang malih Bapak Suyanto, Bapak Jamang Suyanto sekalian Ibu taksih gungan dhateng ngarsa panjenengan. Inggih menika utaminipun para pinesepuh Rama Yai Rama Haji panjenengan sedaya inggih menika doa restu ingkang kapiji katujuaken dhateng temanten sekalian. Mugi-mugi anggenipun gebyur bebrayan menika ngantos dumugi tinimbalan ngarsa dalem tansah lestari rahayu katresnanipun dados keluarga ingkang bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah awit doa restu panjenengan sedaya. Ngaten nggih. Rawuh para pinisepuh bepilih mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kidaling ngatur kula pangarakiting basa sastra kirang nuju prana atur kula ingkang inggih menika kirang tatas titis kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Santen duduing klapa cekap semanten atur kawula. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Long tinampan sampun rampung ing pangajab saya supeket ganipun sami kekadangan, ganipun sami bebisanan. Begegek ugek mel-mel tak dulito reng. Rene ale bocah bagus. Iki wis muni sone ngger. Monggo. Den paduka Raden kekalih gandeng keng garwa tumuju wonten madyaning Puraya Agung. Reng, piye mo? Aja lali ya, Ngir. Ayo gelaken bendaramu. Mlaku alon-alon kanthi joget matut, mbeksa nganti aja pedhot serampatmu ya, Le. Oh, iya, Mo. Ya, sing ngerjen, tuh serampat. Oh, alah anakku lanang, anakku gareng. Najan to mripatmu juling, tanganmu ki tekle, parandene watak trapsilamu tetep agawe sing semeng bapak ya, Nger. Momo aku anak barep momo ya. Pokok kali condakan lagu anak-anak ibut Bonoyo kilurah garek hanganti kematian kekalih dengan nasib busana kasatrian dan nasional mo biaran bendaraku kaku manggo kaca maita kok. Iya gaul ya mau gaul monggo Den Raden Prasetyo Adi Saputra kuwi lenggah gandeng garwa Den panggono ya kala gareng kalau gareng itu juga sayang sayang adik kakak 1, 2, 3 aku sayang semuanya dondong apa salah tuku cilik-cilik. engko tak tapuk ra iso Tapi aku ora pakai modal lho kuwi. tuku cilik-cilik oh iki patalan apa Budi aku nekok isih Oh nek kok ibu lha sing ya milih sing saka ponjen wae numpak andong napa numpak becak mengke nek kok sing milih sing aku milih iki. Ha kok milih kono aku tak sing kira masalah kono. aku sing tuwek-tuwek wae lah sing Lah ulek-ulek gitu. Bu iki ya nyawat wis randal tok ae sing ngeti ora lambeku. ku tekan ndi mau ngene Dono dicilik. tolong dicilik ki anyake Lah ya kuwi tok teko kono kok Ji. Wah, iki enek pengumuman ndi mau tak wacane. Wis iki gak apa-apa le. Oh tak batune. Wah. Menika wonten pengumuman mbok bilih wonten ingkang manggihaken kontak kanthi wonten gantunganipun tas cilik ngoten. Nggih Pak nggih. Kontak gantungane. Cilik. Wah, lah iki kuncine iki tas iki. Kontake cilik ngono lho, Reng. Oh, nemu apa ora? Cilik iki tase. Aku gawa iki sumpahku. Iki tenan ya. Oke tenan to. Aku mau nggawa kontake tok gantungane ra ana. Gantungane tas nuwun sewu ingkang kepanggih dibeto teng ajeng mriki. Mengke enten bebingah ditumbas cilok. Dadi ae. Oh, nemu Dik, nemu. Kuwi tas bocah ya kuwi. Oh, tak kira gantungan. Wah, kurang waspada kuwi iki. Inggih sawetawis menika mangke
ingkang manggihaken kontak wonten gantungane Neng kene. cilik ngoten tas cilik ngoten mbok bilih mangke mangke dipun Alhamdulillah. paringaken dipun aturaken wonten ing panitia utawi mangke dipun aturaken dhateng kula. Alah gawa malah mau gawa pite ndek ben jono kok kontak lah mau gawa malah hukum. Ya kok nek sing duwe lali ak gawa. Walah. Iki tenanan loh ya. Cek, Bagi yang menemukan Oke. silahkan nanti kontak atau yang ada gantungannya diberikan kepada saya. Terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Tarno. Lah iki. Engko tak tapuk apa ora? Nggih Pak Tarno. Dalang cek bocah seteluk bopo ya, Bu. Bocah kok wis mabluk ngono kok. Lah bocah apa, Bu? Bocah tua nakal. Caedan. Nggih, alhamdulillah sowan wonten patalan we Mas. Totalan Kendal daleme Pak Jamang Wah nggih. Wah, Suyanto. kowe iki jane lok tamune sakmene mbiyane. Tenan. Dasare manggone nggon mewah kok Mas. Mewah. Mewahi maksudnya Mepet sawah iki lho. Ndak nu kok. kanthi disengkuyung perias kondang Si, Ibu Mbak. Ayu Kusumawardhani Queen Wedding Saka ndi, Mas? Organization. Saka Ngrambe. Nggih, alhamdulillah. Adike Mbak Ikip artis Indosiar. Nggih, iki. Dan iki Mbak anu lebonane Mbak Ikip nggih niki ndek ben tumbale. Hah? Dalange tumbale Mbak Ikip dhisik. Maksudnya sing nyuwuk aku. Ya nyuwun karo nyopiri jenengan kok derek bingah panjenengan Bapak wah sinten wau? Bapak Jamang Bapak Jaman anggen Suyanto. anggen ngentas pitulus maharga suta ngami waha siwi. Niki Mbak Ayu. Ayu, Ulemu Mas. Uleme ngisore jenengan Mas. Ulem apa nu? Kowe lho seratan ulem aku nara maca ora patekmu. Kowe apa iso maca? Lho lulusan Kamandiah kok padakne. Hah? Lulusan Kamandiah masa ora iso maca. Kamandiah Muhammadiyah. Muhammadiyah lambene pas lambeku perot kok sing nyanyang kowe kok. Kok bingung men kok. SMA Kamandiyah. Niki Mbak Dwi Ambarwati AMD ngerti ategese? Apa wi? Ahli madya keperawatan. Wah. Oh, ahli madya Iki. keperawatan tak kira Iki kebedanan. Wah, niki kalih Mbak Tri Mas Tri Prasetyo Aji Saputra SPD, ngerti ndak, Pra? Apa SPD wi? Sarjana pendidikan. Weh. Niki kepanggih kalih kula gareng SAG. Oh, apa wi? Sarjana alam gaib. Berarti Mulai ndruwo-ndruwo tok. Berarti demet tok iki. Niki nggih Pak Tarno ST. Apa wi? Sopir truk no kok. Tomongne sisan kok. Senggoyong karo Kansa Musik. Kansa Musik. Penyanyine DJ saking Trata Sambiroto. Das. Wis, Enek Pak, penyanyi wis sing kena lepite yang jarene mogok. Wis kena. Ampun ora penyanyine nek sing saipel, Bu. lain Nduk. Cuwilik. Iki Penyanyi wi. wah. Iki mosok penyanyi. Penyanyi Lah iki boe payo tegel men. Iki penyanyi nek niki penyakit. Penyakit sok mlebu nang awakmu piye contone? Gajah gendongen. Mana wani. aku iki dadi penyakit. Nah aku gendong iki dadi penyakit sang sasi 10 dina aboe. Senggoyong Citra Abadi. Son. Citra Abadi Sound System. Nah, jangan mau nek kendala nah Nggih, niki- cet langsung uripne. Nggih cekatan. Wah iki. Nggih niki dumateng Mbak Dwi kali Mas Tri. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iso golek kencana kang bisa tata jalma alias ndang meteng. Lah ngene kok. Lah apa dongane ra ngono singkat kok? ya ngono. Nggih. Niki wau Pakde Jaman mau ngendika Mas. Piye? Karo putrane Mas Tri. Heeh. Le Tri kowe ngemek anakku wedok pokoke bar ndek gawe omah ngarep bagiamu. Kuwi tenan apa ora? Wah sumpah meniku lho enten niku wau senengke. Nah, Lah niki kontakipun sing ical monggo teng mriki. kowe kae mau janji jare arep maringi bebunga. Wes gampang. Ndi Pakde iki? Cilok. Sing teng ajeng nika Pakde. Niki Pak kontake. Nah. Nggih, nika niki Pak Puh, nggo Puh. Ya suwenenge. Oh dudu. Wah kontak mobil lho, Guys. Heh, Iki uduk no. kuwi kontak mobil. Wekmu Mas. Lho kok Wah mau mlayu Sek, wae. berarti kontaknya kowe sing ilang iki. Mas ini kontaknya apa bukan? Bukan. Oh, bukan sampean. Masnya dari mana ini? dari Kalimantan. Dari mana Mas? Oh dari Jakarta. Maaf sini Mas, maju sini Mas. Maaf sini Mas, maaf sini Mas. Wow, wow. Sini. Masnya di sini sebagai tamu undangan. Jadi nggak bisa jawab Mas. Oh nggak bisa jawab nggak apa-apa di sini kita bala, oke? Bala iki Apa opo? tau kuwi? Teman. Lah ya bala. Sudah berapa dina di sini? Oh tak tapuk kowe. Lah piye toh?
hari. Berapa hari? Oh, baru 1 dina. Nanti kalau di sini nggak suka minum air putih, teh gendul juga ada, oke? Apa kuwi? Kowe kowe mirang-mirangke pakmu. Lah. Teh gendul ki apa? Lah apa ta kuwi? Teh botol. Apa teh botol, nggih. Ini istrinya? Istrinya yang mana, Mas? Oh, teman-temannya. Oh, iya, semoga sukses selalu ya, Mas. Oke. Berikan doa yang terbaik ya. Pokoknya setiap kerjaan semoga berkah buat Anda. Terima kasih, Rek. Terima kasih. Bayar loh, Mas. Masa niki kontaknya kula tahan mriki riyen enggak, Mas? Niki Berarti sepeda ada motor. yang hilang itu 2. Ini kontak Cih. sepeda motor. Cih. Bagi yang hilang silahkan ke sini. Tadi yang kontak mobil kontak tapi gantungannya tas Cih. kecil. Lagi gantungannya kayak kalungnya gareng. Lah ya kuwi wayahe klontong padha ae no kok. Lah uceng-uceng no kok kamaran kok. Liki ora gantungan uceng-uceng. Kuwi ge jabut untu yo. Ah iki ketoke gone Yuli iki. Nggih. Mas Tara, Ya. ada Putri Domas Manggolo. Heeh. Pengen guyu apa aneh apa piye to lek guyu iki. Rene, aja didekep ra mati, culke. Nah, ngadep sana. Lah lah. Ganteng. Ya, kowe nggawa itu kaya wong kalah main to, Le. Sing apik to. Nah, nggih. Wah, bocah langsung ke bongkokan damen. Lemu gemoy. Asmane sinten? Apa? Jenengmu? Jenengku Talib. Tol. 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 Lip. Lip. Pinang tol tukang Kelas pira, Le? Gangsal. Kelas 5. Wis sunat? Pun, alhamdulillah. Terus. Berarti gini, joget ya. Oke. Anak penyanyi. Halo, penyanyi ini telu Le. Wah, si Pilih sing ndi? Pilih sing ndi? Ayo kowe milih sik sing ndi? Sing cilik kuwi le. Milih sik. Lah, ayo bareng kompak sapapat pilih sing ndi penyanyine. Oh niki. Oh niki. Nggih. Oh jenengan sing gadah sing nemu dhewe. Berarti ora ilang. Berarti sak lali ndeleh. Piye iki? Oh tak Kula- ngadhape nggih. Kula sing Nggih, boten. gadah, kula sing kelangan, kula sing nemu dhewe. Iki Nggih, terus mugi-mugi piye? hati-hati nggih pun. Joget ya Le. Lah Pilih terus iki penyanyi. kontake sapa harus tak genten iki? Padhe jaikun ngarit ku nang sawah kuwi lho kuwi. Kontake kang ilang mriki tesen. Nika penyanyi sing pinggir dewi. Nika Mas penyanyi nggih. Lah, kuwi. Kayo sakan sa, maju. Sing kayo pinggir lho. Sing sak ipel ka lho. Nduk, Cuwilik ka. kuwi Pak ya tegel men iku. Nduk aku mesen karo kowe ya Nduk cah cilik. Kok tuntut dhuwit aja mau kene pakmu. Wong kek kudut malan. Aku cekel dhewe. Saiki ayo Mbak Rene, Mbak. Mbak Tika. Mbak Tika. Tika Santika. Bola-bola ki bola bali wis awor ning rayo lali. Omahe Kasreman kuwi. Omahe Kasreman. Tepetku biyen kok. Hah? Tepetku biyen. Tepetmu? Tepet kanca maksude. Berarti ya Pak ngopek tilasaku. Ngadeg kok, Nduk. Lah. Yo, penyanyi kemayu men to saiki. Lah piye kampanye ayo kudu Nakon kemana? piye to? Gawa Mas? bros ya telu men. Endi wae to? Oh, alah siji ding. Iki berapa motone Si garek. loro dadi daging no kok. Lali kok. Hah? Si loro dadi daging. Bros kaya daging apa padha? Saka-saka keri-keri bukit berbunga, guys. Wah, langsung ae. Apa? Saka-saka keri-keri bukit berbunga. Ini lagu Bukit apa? berbulu. Oh, lagu ora Bukit berbulu. Iki taune metu iso tahun 2023 tak tokne iki. Sogok-sogok. Lagu sing senggane sogok-sogok lagi viral. Yo. Oke. Yo, Bos Rik. Musik. Srek. Nanti. Oke, bareng ya, Dek. Yo. Hei. Hei. Oke, bareng ya. Sekali lagi ini kontak sepeda motor yang Nah, ayo, Duk, joget bareng, Duk. hilang. Silakan ambil di sini. Yo. Video syuting yang pundi, Mas? Gawane Mbak Ayu. Durane lho kok. Di bukit Asik, kanca, musik indah bersama. berbunga, Antika. kau mengajak aku ke sana Apa rono? memandang alam sekitarnya, Joget ya, Dek. karena senja telah tiba. Ya. Mentari tenggelam di gunung yang biru, Ya. langit merah berwarna sendu. Hei. Hei, oh, Oh, shit. Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk
aku melangkah, tak lupa kau ketik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Ayo, kabeh iku. Katane. Ya, bar ta we. Hancur ora we. Ayo. Kowe melok pesan ora iki, melok kene pisan. Iki penyanyi to iki nggih. Hah? Penyanyi to nggih. Penyanyi sapa? Nggih. Joget, Dok. Ya, Pak nyambut gawe malah nusul to cah iki. Malah gila ngingeti kowe. Dok, tak ganti sing cilik rene Nduk Cahayu. Rene, Dok. Kowe digoleke sawer karo pakmu garek. garek. Sawer rene yuk. Eh, Ayo ntar Rena. Ayo Rena. gendong no gendong Ayo, no. Rena, ayo. Sini sayang enggak Gendong, apa-apa ayo no. sini ayo ikut. Pak De. Ayo sini. Ayo enggak apa-apa Halo, sayang. kon ngentek semaput lho. Nah, ngono gak apa-apa kok ngesakne kok. Engke gak sekolah. Libur, Libur ra balas. libur. Masa wong dina Kamis kok libur iki lho. Galak men anakmu Yuli ketoke. Kan sapa ta iki? Anake Yuli lho karo aku. Oh, gak iki. Iki pakmu to, Nduk? Boten. Mbok paya bulu kaya ngono ora mungkin ya. Oh, paya kaya celengan ngono kok ya. Rene, Nduk, sini. Kowe Ayo. gandeng sini. gak tau tak openi ya gak ngakoni aku ora Minta apa-apa. masnya yang dari Jakarta minta lagu apa? Lah sini. Iya. Ya. Nah, kasih Ayo. uang ini Mas yang Lah, duduk aku sawer sini. karo pakmu. Ayo. Oh, nah, kasih. Sini sama masnya Mas. Mas. Kakak, Salaman. ayo bilang dulu kakak. Kakak, Lah. Minta Kakak Iman. kakak Iman. Minta request lagu apa? Minta request lagu apa? Request. Liki, Ojo request. Request. Ri. Ri. Lari. Lah mau krungu kok request lah mbok mungkin nek ngajari ra genah. Minta lagu apa, Mas? Ayo di sini dulu. Mas, Mas. Mas, sayang datang dari jauh-jauh. Jadi apa Dok? Minta lagu apa? Ada yang dihafal dangdut apa? Apa? Dangdutmu apal apa ora Balon wingi? Koda 5 hafal? Hafal, Balon Koda 5. Kowe Garuda Pancasila. Lagi sakmene kok. Nggih, minta sama Mas Iman. Mohon doa restunya. Bilang dulu. Mas Imam, mohon doa restunya. Semoga saya mati. Ayang-ayang apal. Semoga saya Jadi anak yang pinter. Dadi dokter. jadi anak yang pintar. Dan HP saya bilang Dan HP saya kehabisan paket. kehabisan paket. Untuk itu. Beli paketan, Mas. Beli paketan, Mas. 50 saja. 50 saja. Wah, di baik. Di sini. Anakmu Udah jadi dikasih kok, cocok Dok. jadi pengemis iki wong. Aku ya mas-mas ngono iki lho, Mas. Bilang Halo, apa Mas, sama Mas, Mas? Mas ngono iki lho. Bilang apa? Salim dulu. Alim dulu. Sayang dulu sama si Mas sayang. Ya. Ayo sini. Loh, Lagunya ayang-ayang. iso? Apal. Ayang iso, Dok. Nggih. Oke, ayo Oke. program kanca-kanca bersama. Oke. Jenenge sapa iki Kansa? Kansa. Oh, sing duwe iki. Kembali lagi bro bersama Kansa. Neng kono Sa. Kok kasih nyawer kowe. Ada kamera, Dok. Ada kamera. Iki sesuk mlebu ning Global TV. Global. Global. Oh, bukan Global to. Kan sana, Dok. Pinter ya. Kowe anakku orang padane. Elok iki. Nah, mbok kono to segane.
Ayo tak tengahkan itu. Siti Persani, tengah masuk. Kowe rada rene le, seloro rene. Tengah-tengah mikrono saloro rene. Ayo joget. Abi joget jodokan saya. Terima kasih Mas Iman. Kalau ngadu joget kok tenanan yang bui lo yo. Ayo Tangan di joget. atas. Duduk ayo baik, ayo bet. Ayo Kansa joget deh cahaya. Hei, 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 asik. Hei, ah, hei, tarik dulu. Kang Mas kowe sing tak sayang dalila. Oh, cari sitok iki cari lho. Hei, hei. Nimasmu Lagi tok kudu bener. Tak rene ben ketok lah. Fotonya lego. Tresno iki abadi Kekrewati semua Rindes marang Saka, saka, saka. Angkat sekolah Rapat Tresno datang Senda saking Jepang Tarewangi Tapateni Laire Tresno dan suci Kasunyatan yen tak sliramu nyawiti lewat Angkat kula abot Tresno datang Kendal saking Jepang Tarewangi Tapateni Bablas kereyokan madon juga. Kasunyatan yen tak slira wis nyawiti Terima kasih Kansa. Rene dua cahayu rene nah. Tabrak reyokan langsung metu deh. Nggih. Dewak dale yo Kowe ngerti duit kuwi piro, Nduk? 50 Oh, pinter. Kuwi 200 ya, Nduk. Kuwi 200.000. 50. Iki 200. Dojo dijereng. Nah, ini berapa angka berapa? 50.000. Ini berapa? 50.000. 50 sama 50 serah 100 dibalik. Ini berapa? Ini berapa? 50. 50. Ini 50. 100 sama 100 200. terus Lho 200 kok. Untuk kah kowe. Sana ndang rono balik. Tak kira arep Tabrak jaluk reyokan, tak yuk, yuk, buandem yuk. ngono kaya. Copot sik. Heeh. Jaluk reokan. Heeh. Men gue duit men.